tidak baik. Ora ketok. Bismillahirrahmanirrahim. Anake jenderal melepas bocah-bocah kuwi. Bocah kuwi. Bocah-bocah kuwi ngen ucul. Sing ngene iki maca bismillah karo takbir ping 3. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wes pas ro. Wes lah. Iki jenenge siro. Siro. Iki jenenge apa, Bro? Sanke, soa. Soa meneh. Iki apa iki jenenge? Hikari. Lah iwakku ndi ora? Ya kayak mau dicolke sama no. Ya, terima kasih. Ini adalah kolam yang baru kecemplungan iwak. Ini godong kates.